Alah, urip kaya gie temen. Yah, kan. Ana duit nggo nyarutang. Nek ora nggo nyarutang, nggo kebutuhan. Alah, duit kok mung gali lubang tutup lubang. Ya ora enak kaya gie. Lubang banyak lah enak. Alah. Wis ditagih waen. Orang anak celekan. Nanti salah ngomong. Orang anak cekelan. Alah. Cekelan anak timun gie. Wis bengkong mutaan banget. Aduh. Ora tu tangan gie lah. Jen. Aduh, lagi ngapa bro? Orang apa lah? Pada sehat mbok ya, wong mah. Alhamdulillah sehat. Duh, jen, tambah gagah wae ya kok. Dasarnya wis gagah bro lah. Kerja ya wis kepenak, sukses sih lah ya bro. Iya alhamdulillah bro, perjuangan kan nol. Iya kok jen. Jadi kayak gini bro. Aku wis ngerti. Kau emang enak ya, nembung duit. Wis ping seket kowe mengene, kat wingi-wingi kowe kaya kowe. Iya kok, Bro. Kira-kira siki ana apa ora? Jawabanku ki tetep ora nana. Ku arep nembung ping 1 sak, yen ora nana, wong kebutuhane aku ki yen akeh. Ya wis lah, Bro. Tapi kira-kira ngesuk ana apa ora? Bocah aja budek, domong ora nana ya ora nana. Nah, ya wis lah, Bro. Ula bocah nembung utang, boe. Ra genah banget ku. Halo Ki. Halo. Duh Jan, kakine tambah nombaen kok. Lah ora usah kaya gue, dadi Shin Yong lah. Sah temenan Ki, wis kaya Lee Min Ho malah iya kok. Temenan apa? Temenan Ki. Ya wis ayo batir gleteran dan Yong ayo. Wis ora usah gimi-gimi Ki, santai wae. Lah jare kaya Lee Min Ho. Iya, tapi yen Yong mingene gue arep piye kok Ki? Arep ngapa? Kae kok Ki. Wong ki nek ngerayu-ngerayu, mesti nuker utang duit. Iya dia kok Ki, nyong arep utang lagi akan buat kebutuhan. Pantesan muji-muji awet enom lah, Lee Min Ho lah, tumben-tumbenan. Sah temenan Ki nyong orang Lombok, rika jen dadi gogoh banget. Sejuta bae ngene Ki. Ora duwe. 800 Ki. Ora duwe. Nak 500 ya mesti anak Ki. Ora. 250 wis Ki. Hah, blas. 1000 Ki lah. Astaga Ki bocah wong 50.000 bagi kopong wis anu ngapa lah. Walah kakine, jen. Bocah po. Apa temenan yang kaya Lee Min Ho? Oke, Ki, terakhir 20.000. Ora duwe. Deh. Gara-gara bicara umum dia tiba-tiba ngopi, ah kok di situ lah mengkarung. Lah, pitku si nang deki ya, mau tak berunanang kene. Tol pai dia pita kaki ini lagi butuh banget nyongko.